Lah mula sing nggarai mboten neman-neman niku pangkat sing nomor kalih jenenge iman. Iman niku papan panggonane wonten pundi? Ati. Mungsuhe ati sing nomor siji biasane pundi? Mriki. Nggih. Mrikine wis arep ikhlas, mrikine hitungan. Mrikine wis arep mangkat, mrikine gondeli. Saumpama misale kula njenengan sedaya badhe ngamal. Jane wis dudut 100.000. Wah iki wae. Kuplukane ketoke pantes mlebu masjid ngoten. Terus jenengan hitung-hitungan, oh iya ya, bar iki lek enek arisan. Pak 100.000. Berarti iki wae sing 20.000. Nate ngoten niku. Nah, mula disebutke kalian ulama ingkang asmane Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, al-imanu yang kusu wa yazidu. Iman niku iso munggah, iso medun. Yazidu bitta'ah. Munggah mergo nindakaken ketaatan. Wa yang kusu bil maksiyah. Lan medun mergo nindakaken maksiat. Mula nek pengen imane munggah ngata-hatahaken apa? Ngata-hataken apa? Taat. Nah, ya taat niku ngibadah niku wau. Mula nek pengen kula njenengan sedaya iman niku kenceng terus ngatah-ngatahaken ngibadah. Ya contone ngeten iki. Ngeten iki abot napa enteng nindaki ngaos ngeten iki? Abot napa enteng? Enteng. Mergone pun biasa. Coba nek sing pertama kedua, abot napa enteng? Abot.